gara-gara kurang bawa, kurang bawa. Bocor. Brebet kayak silet muci. Kakek aneh urung adus kowe. Oh, mencret kepethuk mencret ini. Wedian. Potol. Oh, gue namu rak temerap ngono ubengan ngono buat potol. Kakek ane kuat padahalus modal CV ini cah jos. Waduh, lo gue namanya potol tak kok cek kuat muga. Kurang banter.
Ayo Ji, gelapan karo aku Ji. Podho montor ikrake ayo gelapan. Ayo galapan mbek motor botok. Mas aku ora iso munggah. Iya ya. 31 kok. 34 to? 34. 41 kok. Kono wae. Kerjaanmu tiba Ji. Aduh, aduh. Tapi loro mah ora kuat. Lho aku loro mau. Ha iku loro mau ora kuat wis. Kowe piro? Sing sepiro loro. Eh, kate kuat. 3. Sing pertama siji ya. Siji kuat. Sing kedua siji kuat mau. Tapi kalem maine. Aku malah loro langsung. Lah yo loro ora kuat ngono kok aku kok. Kau mau 4 kali juga? Penantara. Sumpah tahun lagi antok. Kira mau bing dulu lu. Om Hedan. Lemu lah. Gua tadi. 4 kali juga tak busi musim potol. Busi potol 4 kali juga. Untuk double ingin ya. Sumpah teman. Anu. 4 kali juga. Bisa lanjut ya. Ini loh. Wong akeh iki, ana wong 6 likur iki, 7 likur.